Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mana lo karo channel Cak Lan. Nah, aku saiki review pemandian anyar lur, pemandian anyar sing nok Trawas iki. Iki baru dibuka lur, si anyar iki gres. Jenenge pemandiane iki lur, pemandian kendi, kendi pitupak, kendi pitupak. Iki daerah kendi pitupak iki daerah Selotapak Trawas Mojokerto lur. Banyune bening lur. Asli banyune. Nah, iki sik. Kanan kiri kasibu gawe nongkrong-nongkrong lur, gawe ngopi. Nah, ngopi-ngopi lur. Nah, itu gunung Penanggungan iku mau lur. Sisi etan gunung lah, Gunung Penanggungan. Sisi iku Gunung Penanggungan, sisi wetan. Waduh, iki gasipune wis ana sing tenguk-tenguk lur. Delok suasana apa wisata alam pedesaan Mojokerto. Iki gasibune sik baru anjene kae dibuka lur. Ini baru. Kendi Pitupak. Nah, iki apa jenenge pemandian baru dibuka, airnya asli sumber lur. Nah, iku sumberi lur, mata air. Iki pengunjungnya ono sing teko Surabaya, Sidoarjo, Pasuruan, Mojokerto, terus Malang. Iku warunge yo anyar iku, si anyar warung. Sayang iki parkiri kurang ombo didik parkirane. Lek lu apa iki jenenge lokasi pemandiane lu cukup luas lur. Iki kena digawe kemah lur, digawe ngedeki tenda kene. Asik pokoknya. Oleh kemah di kene lur. Boleh. Boleh semuanya. Nah, iki warunge lur ana luru. Rong warung tapi dodolane gorengan, kopi, wis makanan ringan-ringan lur sing didol ning kene, terutama mie goreng. Banyune bersih lur, iki mengalir teko sumber. Jenenge sumber apa itu? Karo pokoknya sumber. Yo ana wite mau gede. Sumbere gede. Akeh wong nongkrong-nongkrong. Ilangno stres. Nah.
iki pemandian sing gawe arek cilik lho, cethek koyo. Nah, koyo cethek. Ya, sing kepingin rene lek iso mulai teko tretes trawas wonang pacet lur. Wis lur tak akhiri sampe teko kene dhisik ya lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.